Aku ke infeksi saluran laras. Apa ya? Aku bolak barang tutup mulinya gur selendro. Ya. Aku kan dalang selendro. Ya. Lampi murah. Kena aku ke balikung ke Padang, ke Padang kawanan. Ya. Aku tekan ngomah esok Senin sore. Wow. Aku ora kepenak karo guru-guru. Wow. Nah, aku mana isa ijen. Wow. Neng liane kowe. Oh iya. Aku wis ijen ping 23 rek. Wow. Dadi apik tenan. Apik tenan. Iki lagu terfavorit terbanyak ya iki. Ah iya. Jelingi ngombe reng. Ah iya. Garing telak e ayo. Cuaca panas ki nek ora akeh le minum. Iya. Kaliren. Iya. Cakapane apa kowe? Oh iya. Apa kowe pancen ora kelingan zaman ati yo beng angin sumyak suarane ka ranggiban sami ana rama marga lawan ires lumrang kandaning bos beto ong karang jiwaning mutiani ro sang tuco borom brengang ler suarane matu bronto manungsung sarene kembang oh sirwing sang kiwang arga pantos sing dalu jroning ratri dening benengkang kacarita amung sang kiwang maratangga pati jedhul saking barang wetan Kang Megu satu gunung-gunung kemarin kang bisa merbawan jagat royo demi tata sing kamantian diwasa nino mau kamu susu manjini pun senganci goro-goro oh. Oh,
ora sasi iso barang. Kau sentak aku orang tekan kene terus. Ayo wis ben padate yo ngono. Lah iya. Iya. Bakang iki. Mbuh. Mau jare sambat loro weteng. Apa ne? Kowe iki dadi piyaga kok ya kowe iki ngisingan, Kang. Yo ben. Ora apa-apa, Nang. Iya. Wis jam pira iki? Wis setengah 3 punjul. Waduh. Lagi gara-gara sak tembang kowe ya. Oh iya. Ya. Heeh. Ki mau wis apa nggon anu mau ya ana layange ya. Podang kuning. Ya. Kutut manggung. Ya. Wis transfer. Ya. Nek ora nek transfer iki ora dipinangkane ndak marai anu to. Ha iya. Mulane yo. Neng dilangsung ke wae. Iya. Dilangsung ke wae. Oh, wis ae ning kene. Ayo. Iya. Sapa sing tekan anu? Anu Bu Liyawati. Iya. Esuk-esuk yo layo dik kutut manggung. Wangi Tak kau manduk, bang? Ya ben.
apa? Iki ra. Iki tanggal apa lagi? Saiki tanggal 30. Oh iya. Ha iki lak sesuk seniore dhewe. Almarhum Kisna Ugro iki wis apa entek sewu niki sesuk. Heeh. Mengeti 1000 hari. Heeh. Ha iki arep kirim tembang apa ora? Ya sing utama kirim donga. Ya nek kuwi wis genah. Heeh. Sing tak maksud ki iki kira-kira pamundutan ki nek dibalekke ngono wae iso ta ora? Lah ngapa? Iki genah. Arang iso minangkane. Lah ngapa? Wektune, Tru. Oh iya. Wektune tenan. Kaya nek aku iki bali kungko Padang, ke Padang kawanen. Ya. Aku tekan ngomah ki sok Senin sore. Wo. Aku ora kepenak karo guru-guru e. Wo. Nek aku mono iso ijen. Wo. Ning liyane kowe. Wo iya. Aku wis ijen ping 23 rek. Wo. Lah iki penting yakin. Oh iya iki aku nek mlebu no anggere pelajaran olahraga, aku digeret nang UKS kok. Lah iya. Aku kan bobok. Iya. Dicepaki snack. Makane do sekolah nang kono aku. Lambemu ra iya di anu balik pelok barang. Iya. Kowe Petruk wae sing nembang. Iya. Aku ki infeksi saluran laras. Iya. Aku bolak barang tutup mulinya guru Slendro. Iya. Aku kan dalang Slendro. Iya. Lampih murah. Ayo, jenang dulu tuh. Ayo. Iya. Langsung wae waktune ora candhaki. Iya. Aku dhewe. Iki pamundutan saka kancaku. Heeh. Saka Mas Evan Bayu Setiawan. Oh, Bayu Setiawan. Evan Bayu iki biayi Bekasi kene. Oh ngono ya, kancaku kene. Heeh, oh. Sedulur kene. Heeh. Oh. Ya dalang. Wayange ape-ape. Wah iya. Iya. Apa nek kake aku? Oh iya. Tak nembang ya le. Heeh, oh, diwiwiti. Ya. Tenang. Oh, kaca lali. Raya kowe cahayu kowe sanse undang susah sapa sing ngancani tetap tresno kan tetap setia cahayu turung nate gawe lan gawe kucewa sa ke kadang mukti kowe kok jur malah ngali marang aku sinte sinte kowe nasu terus ngajak matu jono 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 jadi apik tenan iki lagu terfavorit terbanyak ya iki ayo jelingi ngombireng ayo garing telak ayo cuaca panas ki nek ora okeh le minum ya kaliren ya
cakapane apa kowe? Oh iya. Apa kowe pancen ora kelingan jamane cek biyen cahayu kowe janji apa sing janji ada rata telak itu wah wong lenang iki cekak-cekak wae wo sebabe apa la yo wong lenang iki cekak-cekak wae jengkoke wong lenang iki simpel ya yeah. Ora diungkit-ungkit ning cetha ya yeah. Iki wong lenang ya yeah. Mergo apa wong lenang iki rasa ora sadi ono ngene wis genah. Becul to. Apane to? Wis sembuh apapun. Nah ning wong wedok cengkoke iki pancen kudu diluk-luk di ngak-ngik ngak-ngik ngak-ngik. Ayo. Ayo. Bakang mudeng ra? Apane? Lho. Wae mudeng cengkok, perbedaan cengkok lenang karo wedok ora? Nek lenang nek lenang. Nek lenang iki cengkoke cukup simpel. Oh, ya. Nek wedok, nek wedok ya kudu tingkangku nek wedok cengkoke mung na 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 na. Ngono ta ora awakku. Na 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 na. Arek wedok minimal ngono. Ngono lho. Ya. Ngono nek ngono. Oh, ana cengkok jengki. Cengkok jengki piye to? Ora lenang ora wedok. Kaya bit wae jengki ora. Jengkok Naruto gedeng kule melecet. Lah iya to. Aku wis, aku mau wis njaluk hand bodine. Oh iya. Yeah. Ben ketularan lemedo. Lambe muga ora ora ya meng kuyon ya. Men ketularan putih ngono lho, Tru. Iya. Yeah. Men kaya Naruto. Iya. Yeah. Naruto dengkule atas. Ana iki kimpul iki jenengane sok aneh-aneh ora. Ya ning bengi iki seneng reng. Apa? Deke bali ning tabone iki le mak le wayangan ning tabone dek. Iya. Ngopo? Kowe nek noleh ning sisih lor, ya nggon gunung-gunung kae. Ya ya kae nggone kimpul. Oh iya. Kae tabone kimpul reng. Iya. Haiya. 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 Ayo, aku arep turu. Weh. Suaraku wis gembrenggeng tenan iki. Ayo ben ora apa-apa yo. Nyambut gawe, nyambut gawe. Ah, oh, engko turu ning mobil. Ayo. Iya. Turu ning mobil kan ora iso slonjor to ning. Iya. Dadi sikile awake loro kabeh. Ya ora apa-apa. Dilo-dilo mandek rest area. Heeh. Nguyuh. Iki ki awane sumut tenan iki. Ya. Iki arep nembang apane? Iki mau ana pamundutan sisi deman reng. Oh iya. Sak tembang gek tunjung trakte bung. Ya. Sowan bapak. Iya. Sapa sing teko nembang? Buti awe. Oh iya. Anu ngujiwate, anu ya ngujiwate telas setoke, nggih. Oke, balik ke Pak. Ngujiwate tanggal siji meleh, nggih Pak. Anu ngapunten, nggih Pak. Wekdale, wekdale. Iya. Iya. Maka Butia. Luwe becik. Marah kau
Bapak Ibu, karena menika faktor wekdal janipun tesih kepengen tetembangan nembang ngene karena faktor wekdal lambene ditata lambemu kuwi. Hus. Dadi niki paripaksane kula kedah. Tunjung, Bang. Ya. Rujak. Ya. Lambene. Ayo, Gang, ayo, Tru. Yo. Lu. Sapa we mau? Yo sapa nara sing nyaron nomor 4? Yo. Tunjung, Bang. Rapi. Samyo angu lato katingune caritane andale rosang prabu sa sopaweng mas mati dan pate wondo pelabuhan nipu tan kena longkri prakoro kuno ayo puroneng kang tenan tapi enoni Lone trahu to mo
gugak-gugak satu lito mel-mel agus. Ah, sinuwun, matur sembah nuwun sangat ki sinuwun. Teko patuku sampun nilii kawontenan wonten ing Karang Pratisan. Ah, patuku ki sampun damel para kawula rumangsa digateke kalih sinuwun Puntadewa. Ah, matur nuwun sangat ki sinuwun. Ngapunten kula pitung sasi mboten sawaniku. Pancen kula jarak mergo kula kajuan sinuwun. Ah, mila Kanjeng Paduka sinuwun Puntadewa sampun rawuh mriki. Malah si Santini kula le nembung. Bilih anggen kula badhe manggon kayangan menika ngginaken syarat srana. Inggih menika pustaka jamus yang jimat kelima sodo. Iya Kakang Semar. Ingsun ya wis mangerteni apa kang dadi sediamu. Ya dipol senajan to nalika semono Kresna kakangku ora sarujuk. Lan duweni niat ala kelawan kuwi. Lan kepengin murungake anggonmu bangun kayangan. Ah, mboten napa-napa kuwi. Sing jeneng wong dikegayawan niku sing jeneng lalakon niku mesti wonten kesandung kesremeting lalakon. Iya. Mula adile dilakoni lan adile kedah nampi merga wong urip menika namung tanpa pahwitan. Iya. Ah, mila saking menika. Kula malah si santri ajeng nembung niku pustaka jamus miang jimat kelima soto nedya kula ujubke donga mugi-mugi ing sak mangke anggen kula miwiti mbangun kayangan saketo kali sing sami kula sinuwun. Permara re mangu swamyo ambrengan kate karananeng kas wase janeng marga amalat gong gumiring sang kanta wastrat maca leng-leng lalu hangul ati surya mangrang sang wayah. Iya Kakang Semar, aku ya mung bisa nayuk yani sartane nyarujuki lan bakal ndak aturake wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sakta. Muga-muga bisa kalis ning sambikala anggone Kakang Semar mbangun kayangan ya mbangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih sinuwun. Mareka den mrayana semure res. Sing asemun tindrim kawontenaning batin Sang Nayantaka nalika semanten sampun mundi wujuding pustaka jamus yang jimat kalima sodo arsa den ucapaken donga kocap nalika semanten ngiring-ngiring najan to derajating para kawan nanging tinampa kang dadi sediane sak ciptane dadi sak sediane ana donganing
sang kelurah Semar Budrono yo kapireng dening panguasaning Jibang Mahanasa kedadak niat ancas gegayuhaning sang Nayantaka nedya mbangun kahyangan mbangun jiwa moraling para kawula negari Ngamarta kasembadan den lampahi dening sang Nayantaka nalika semanten tumedhak wujuding wahyu kamulyan mewah katentreman wonten negari Ngamarta dadi ayem ayem toto titilan tentrem kawontenan wonten praja ing Ngamarta. Kelap-kelap katon bergenjang oleh Sri Sang Maweh Gandrung sabaran katulungger dari ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kedadak nalika semanten lajaripun ponokawan Petruk Kandrung belum tumojok tanpa larapan Korneta kakiri kiri rek bumi prakampita sedo lemah ngambak ambak hutan tersawur ing tiwasan bapak tiwasan piye Petruk ah Ndara Gatotkaca ale Ndara Antaraja Degelut niku ora karepe dhewe jarene Ndara Antasena nika kang slupan jiwane iblis ah edan ah aku roh iki bakal sapa aku roh iki bakal sapa ah Petruk wis aja kuwatir tak petukane dhewe gujeken bendaramu loro kae nggih Pak ngestaken dawuh